Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kita muji syukur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring kanikmatan ingkang kathah dumateng kawula lan panjenengan sedaya. Nikmatipun Allah ingkang kaparingaken dumateng kita menika kathah sanget. Boten saged kawilang, boten saged kaetang, boten saged kapiji setunggal boten setunggal. Jangankan nikmat Allah yang ada di jagat raya alam semesta ini, nikmat yang ada di dalam diri kita sendiri pun kita tidak bisa menghitungnya. Malah menghitung jumlah rambut di kepala kita pun kita tidak bisa menghitungnya. Menapa wonten saking ingkang rawuh menika ingkang nate iseng-iseng ngitung rambut dhewe. Menawi dereng wonten mangke bibar acara menika dumugi dalem kinten-kinten nganggur kurang gawean. Niki enten acara ngitung rambut. Insyaallah panjenengan boten saged. Kamangka menika nikmati Gusti Allah sing cedhak karo awake dhewe. Pramila Allah Subhanahu wa taala ngemotaken kita sedaya wa in taqutu nikmatallahi la tuhsuha. Menawa sliramu kabeh kepengin bakal ngitung nikmate Gusti Allah, tentu ora bakal bisa ngitung. Pramila dalu menika kita bersyukur sanget tasih pinaringan nikmat umur, nikmat sehat khususipun. Kesehatan menika nikmate Gusti Allah ingkang luar biasa. Awak niku nek sehat ajeng napa-napa sekeco nggih bungih. Ajeng wedi utawi dahar napa-napa wontenipun nggih keco. Kepepete mung ana sego karo sate kambing ya enak banget iki. Nah, niku nek awake sehat, cocok nggih Pak nggih. Cocok. Pomene cap ratu ya, alias ratu ku. Menikah menawi sehat. Nenek awak rasehat digawakno panganan sing enake kaya ngopo? Nggih. Tilik wong lara ning rumah sakit kok gawake panganan wae sing enak. Nggih niku rezekine sing nunggu niku, sing gerak mboten nembe mboten sing kecodahan. Pramila kesehatan nikmatipun Allah ingkang luar biasa. Malah kawula menika nggadahi pengalaman religius ingkang luar biasa Bapak Ibu. Menapa menika kula nate nderekaken jamaah haji dhateng tanah suci tahun 2009. Kaleres kula dados ketua kloter. Lajeng santri jamaah ingkang kula dherekaken menika wonten ingkang gerah. Gerahipun gagal ginjal. Amargi gagal ginjal kedah cuci darah. Cuci darah menika wonten werni kalih sebulanipun. Wonten ingkang kagem alat, wonten rumah sakit hemodialisa laminipun. Wonten ingkang saged dipun tandangi piyambak kagem cairan. Naminipun CAPD. Jamaah haji ingkang badhe berangkat ingkang kula dherekaken menika mbeta cairan piyambak kagem kebutuhan selama haji wonten tanah suci. Pinten kathahipun cairan ingkang dipun beto? Mboten kathah namung sekawan atus kilo. Petang kental Pak menika. Niku kebutuhan wong siji selama haji 42 hari menika kedah motong-motong cairan piyambak sekawan atus kilo menika. Sewau pihak penerbangan Garuda bekah beku. Karepe ra gelem ngangkut, jangan nanti kita overload kelebihan muatan. Pesawatnya enggak kuat. Nah, kula nggih kudu ngeyel wong menika jamaah kula. Apa iya overload? Coba kita hitung-hitungan.
Jumlah penumpang pesawat ini 425 orang. Masing-masing jatah bagasinya 32 kilo. Namun pembuatan sedoyo menika koperipun menika 3 kali banyak atau bahkan hampir semuanya itu di bawah 32 kilo. Wong kula gada catatan timbangan koperipun menika. Jamaah Haji Indonesia menika tasih pun agung lembu beduduk diritnya anyar. Neng timbangannya enteng pak, mergane isinya neng bongso mie, yeah, abon, dren, ora enteng neng bapak inggon nih gue. Apa nih kok? Jadi misalnya satu orang sisa bagasi 5 kilo dikalikan 425 kilo, belum ora over lo. Nantas akhirnya pun cairan menikah sakit di pulut toh. Jamaah haji menika saking ninggalaken ibadah ngantos rampung nggih kedah mbekta cairan 200 kilo. Mila kesehatan menika nikmati Gusti Allah ingkang luar biasa. Mila menawi jantung menika kita saged kempal santai gayeng-gayengan acaranipun puasa saking kilen sampun ketinggal megah meriah. Menika sedaya awit nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, selawat lan salam boten kesupen ugi kita aturaken. Mugi tansah tetep dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang dados panutan lan teladan kita. Insya Allah lan mugi-mugi kita sedaya menika benjang dados umat ingkang pinaringan syafaat wonten ing dinten kiamat. Allahumma amin. Bapak Ibu para hadirin sedaya ingkang dipun mulyakaken Allah. Acara baru menika napa niki judul Sawalan. Sawalan warga masyarakat Tamanan. Sawalan purwastani Sawalan menika amargi mapanipun wonten ing wulan Sawal. Sok nek tanggal 17 Agustus ngeneki acara jenenge Agustusan ngoten nggih. Niku nek bangsa mburine anggo an-an niku amargi ing antawisipun menika mapanipun wonten ing wulan menika Sawalan mergo manggone ana ing sasi Sawal. Sawalan wonten ingkang mastani halal bihalal. Niki bahasa Arab ning jare wong Arab dhewe mboten paham. Halal bihalal iki apa kuwi arepe wong Indonesia kuwi. Halal bihalal menika ora karepe. Niku ora halalun bihalalin. Halal karo halal. Halal dengan halal. Artosipun hubungan dua orang, dua pihak yang saling menghalalkan. Menika halal bihalal. Dados wonten ingkang mastani halal bihalal, wonten ingkang mastani Sawalan. Menawi Taman Martani milih istilah ingkang Sawalan. Sawalan utawi halal bihalal menika intinipun sami. Injil menika forum silaturahim menjalin pasederean. Loh, ini menapa Pak Lukman kok menika mapanipun wonten ing wulan Sawal bar riyoyo Idul Fitri, menapa hubunganipun? Hubunganipun sae-sae kemawon. Ning menika mujudaken kearifanipun para pendahulu kita. Saking para wali rumiyin anggenipun menerjemahkan ajaran agama Islam di tengah-tengah masyarakat Indonesia
khususnya tanah Jawa. Sebab tradisi ngaten menika konon kabaripun menika khususnya wonten ing Jawi Bapak Ibu. Sameneika wong sampun berkembang dados acara nasional. Ning menawi wonten saungi menika malah mboten wonten acara ngaten menika. Sawalan halal bihalal niku mboten enten. Sebabe ning kono ora ngerti bahasa sawalan niku napa. Ning kabaripun mereka menawi sampun idul fitri nggih sampun. Lha Kanjeng Nabi rumiyin terus pundi Pak Lukman? Kanjeng Nabi rumiyin malah simpel sangat. Menawi bibar sholat id, sholat idul fitri menika pinanggih kalian sahabat utawi piyantun ingkang dipun ngendikaken namung singkat. Taqabbalallahu minna wa minkum. Titik. Semoga Allah menerima ibadahku dan ibadahmu. Lalu mereka terus panjang sana. Nah, mereka kalau mau kearifan lokal, saking para leluhur-leluhur kita. Bapak Ibu ingkang dipunmulyakaken Allah, Allah sampun paring dawuh dumateng kita sedaya. Mapanipun wonten ing surat Ali Imran. Ngendikanipun Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Duribat 'alaihimud dhillatu aynama tuqifu illa bihablim minallahi wa hablim minannas. Al-ayah. Ngendikanipun Gusti Allah, mereka itu, orang-orang itu, termasuk kita semua ini, akan selalu berada dalam kesusahan, kesedihan, kegundahan, kegalauan. Bahasanya cah nom-nom, bete jari. Dimanapun mereka berada, awake dhewe akan selalu susah dan gelisah. Illa bihablim minallahi, kecuali dengan cara menjalin hubungan yang baik dengan Allah. Setunggal. Wahablim minan nasi, dan menjalin hubungan yang baik dengan sesama manusia. Dados tiyang menika akan selalu berada dalam kesusahan, kesedihan, dan kegalauan kecuali dua orang. Kecuali orang yang bisa menjalin hubungan yang baik dengan dua pihak. Setunggal ijin menika hablum minallah, menjalin hubungan yang baik dengan Allah. Ingkang kaping kalih wa hablum minan nas, lan menjalin hubungan yang baik kalian sesami tiang. Tiang ingkang ngaten menika tidak akan susah, tetapi hatinya akan bahagia. Menjalin hubungan yang baik dengan Allah menika badhe ndadosaken kita menika bahagia. Awit tiyang ingkang saged menjalin hubungan dengan Allah menika tiyang ingkang iman, ingkang takwa. Tiyang ingkang iman dan takwa menika mboten wonten susahipun. Mboten wonten ingkang dipun damel rekaos. Pun sarwa keadaan menapa kemawon dipun tampi kanthi remening ati. Sebab tiyang ingkang iman menika saged ngamalaken ajaran agami ingkang nami qanaah. Menapa qanaah menika nampi menapa kemawon
ingkang dados paringanipun Gusti Allah dipun tampi. Mila lajeng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngalem dumateng tiyang ingkang ngaten menika. Kanjeng Nabi ngalem Bapak Ibu. Pripun anggenipun Kanjeng Nabi ngalem? Ajaban li amril mukmini. Kana kullu amruhu khair. Walaisa kadzalika illa lil mukminin. Niki nek diterjemahke nganggo bahasa tamanan kirang langkung wajan. Wong Islam, wong iman kuwi gumunke tenan kok. Kabeh-kabeh kok ditampa apik. Semua hal di dalam hidupnya kok disikapi dengan baik. Ora ono susahe. Jiane lok tenan. Ngono kuwi ora iso nek dudu wong tamanan. Kalau bukan orang Islam yang beriman tidak akan bisa seperti itu. Menika tiyang ingkang iman, dados tiyang ingkang iman ingkang saged menjalin hubungan yang baik dengan Allah, menika sudah pasti akan bahagia hidupnya sebab menapa kemawon menika sarwi dipun tampi kanthi syukur. Tiyang ingkang bersyukur menika nek tiyang ingkang bahagia to nggih. Sebab mboten nate mengeluhkan keadaan. Sing marake awake dhewe mboten bahagia menika nek mergo sambat apa nggih? Nggih, sambat, waduh kok duwite kurang. Kok montore kurang apik. Kok omahe kurang apik, nggih. Lah menika sambat. Pun koe anggere awake dhewe sambat menika itulah ciri kita tidak bahagia. Unti teni menika. Mendina wong sambat wae wong ora ana syukure ora ana trimane tidak akan bahagia. Ning tiyang ingkang iman yang bisa menjalin hubungan yang baik dengan Allah bahagia. Ngantos Kanjeng Nabi ngalem, aja banjan gumunke tenang kok, elok tenang kok. Lah wong kaya ngono kok dhek ngomong ora apa-apa. Loro kaya ngono sing nyawang wae mesake kok dheke lewang suran iki jare ra apa-apa to. Wong kahanane wae kaya ngono. Nganti do dimesake kok jare mboten apa-apa kok kula. Kula sae-sae kemawon. Menika adalah orang yang bahagia karena bisa menjalin hubungan yang baik dengan Allah. Sinaosa wonten donyanipun menika tata lair mbok menawi dia tidak bahagia, dia tidak beruntung. Cita-citanya tidak tercapai. Ning santai mawon. Nggih, awake dhewe niku ora mboten kabeh kekarepan keturutan nggih Bapak Ibu. Nggih, panjenengan kahanan sak menika ora mboten kados impian rumiyin jaman nem-nemanipun to nggih. Atus kula menika nggih ngaten. Tak niki jam meleset kalian cita-cita kula rumiyin zaman cilik. Wong kula riyin niku kaya umume cah cilik ditakoni sok gedhe pengen dadi apa le? Pengen dadi dokter ngono to nggih. Cah cilik ditakoni besok besar mau jadi apa? Pengen jadi dokter. Kula nggih ngaten riyin nggih pengen dadi dokter. Ning nyatane sak niki kula dadi naib. Lagi pun beda banget toh nggih. Tur yo ora ana wong tuwa ngundang anake muga-muga anakku pinter sok gedhe dadi naib ora. Ora ana yo ketoke. Umume nek ngundang yo muga-muga pinter sok gedhe dadi dokter. Ning sak menika kula dados naib ta mongko cita-citane dadi dokter Bapak Ibu. Pun meleset toh nggih. Meleset menika. Senajan to kula nggih enten enteng bangganipun, oh aku dadi nanti malah sak dhuwure dokter kok. Malah sak dhuwure dokter kandungan kok, sebab sak durunge moro ning nggone dokter kandungan kudu moro ning nggonku sik. Kuwi sing bener ngono kuwi. Taman Martani lak ya ora ana sing diwalik to ya. Neng dokter sik lagi neng naib ngoten nggih. Ha menika niku pun
omongannya wong kagol wonten mawon nggih. Ning intine banyak hal dalam hidup kita yang tidak tercapai. Biyen duwe impian kepengin dadi ngene, pengin punya seperti ini, pengin punya hidup yang seperti ini tidak tercapai. Tiang engkau beriman tidak akan putus asa, ora apa-apa disyukuri. Nyatane dadi naib yo lemu kok ya. Malah iso sowan ning tamanan barang. Menika anggen kita bersyukur menika ndadosaken kita menika bahagia. Neng nek ra ono syukure lah sampun mumet piyambak kita menika. Ya mila kabaripun sederek-sederek kita ingkang wonten negara maju menika lajeng dados putus asa Bapak Ibu. Pesimis. Negarane maju. Perekonomian baik, teknologinya canggih. Neng lajeng kathah ingkang akhiripun putus asa. Mila lajeng kathah angka bunuh diri. Kamangka lagi sugih-sugih, lagi kondang-kondange, ana artis lagi terkenal-terkenali bunuh diri. Menapa? Karena putus asa, karena stres. Stres kenging menapa Pak Lukman? Lah nek mikir mati dek niku stres. Lah iki piye? Negara wis maju kaya ngene, apike kaya ngene, perekonomian luar biasa. Datu sapa gunane nek awake dhewe iki mati. Nek pun mikir tekan mati pun jujek nih kok Pak. Lah kok yo dadak anggo mati-matinan barang. Mereka kan ndadosaken menika frustasi putus asa. Nek pun tekan nggon mati niku wah le mbayangke pun ngeri. Lah kaya ngene kok mati. Golek duit direwangi kaya ngono ra urung yo ditinggal mati. Arep duwe karir sak dhuwure kaya ngopo bar kuwi yo mati. Menika ingkang mboten kagungan hubungan yang baik dengan Allah, putus asa, stres. Allah namun si dana mati mbok wis, bangan esok ben saiki wae. Tetapi bagi orang yang beriman mboten, mati menika bukan hal yang menakutkan, biasa. Ora masalah. Kira-kira camat-camat sedaya to nggih. Kabeh camat nih, ini judul camat kalasan. Camat kalasan setunggal mawon ini camat ya calon mati. Calon mati. Kita mboten masalah. Kula yo ora masalah. Pun digawe santai mawon. Ajeng panjenengan rumiyin. Kula kentun yo ora apa-apa. Apa diwalik kula kentun panjenengan rumiyin nggih. Monggo. Padha wae. Digawe santai mawon. Sebab menapa Allah sampun ngimutaken walikulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Ngendikane pun Gusti Allah kabeh umat kabeh wong bakal mati. Fa idza jaa ajaluhum mongko nalika titiwancine mati kuwi wis teko. La yastakhiruna ora iso diundur Bapak Ibu. Saatan senajan to mung sak detik wae wa la yastakhimun lan ora iso dijoki. Pun malaikat Israel kantun nonton daftar sing jadwal dina iki sapa? Parani nggih. Wayahe, wayahe. Niku ora iso sela. Ora nampa menapa menika penangguhan. Wis nek nuruti wong semoyo wah kabeh semoyo ora gelem kula benjang ki malaikat. Nembe ajeng mantu. Niki nembe ajeng lahir putu kula. Anak kula nembe ajeng wisuda, ora iso. Wis pokoke tekan titiwancine menika kala wau. Wayahe, wayahe. Mati, mati. Mbok lagi napa kemawon wayahe mati, mati.
Menika kita sampun menyadari bilih menika sunnatullah sampun dados ketetapanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila tiang-tiang ingkang saged menjalin hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala dengan keimanan dan ketakwaan akan bahagia hidupnya sebab tidak ada yang merisaukan hatinya. Jam 11:30. Kalau Bapak sampai matur kalian ada di MC, setelah ini masih ada acara enggak? Enggak, Pak. Berarti kedaulah ini bebas. Kira-kira tekan jam punten. Jam 12 ini, Pak. Tekan jam 12 setuju ya, Bu. Ya. Alhamdulillah. Jenengan setuju, pulau saya buatan setuju. Jenengan cedak, pulau saya ngulang teng Kloso Kuning Nino Martani kok nggih. Nggih pun sak tekane niki kira-kira lagi entuk 20% ingkang kula matur. Pokoke niki mengke ganjarane malaikat hitungane nek wis rampungan lho nggih. Nek rung rampung kondur berarti ra kemanan ganjaran nggih. Apa pahala pengajian ini? Kula aturaken ngendikanipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yatlubu bihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Sing sapa wonge lumaku nglakoni sawijining dalan, yatlubu bihi ilman krana golek ilmu, panjenengan saking dalem tumuti papan menika sak perlu silaturahim lan talabul ilmi. Ngendikanipun Kanjeng Nabi sahalallahu lahu tariqan ila jannah, Allah akan memudahkan jalan baginya masuk surga. Digampangke mlebet swarga. Kersa? Saiki posok ben. Nek kan mangkat saiki purun mboten. Dereng, waduh, semoyo kula jane nggih purun Pak Lukman mlebet swarga. Sinten tau sing mboten pengin. Ning masalahe syaratin dadak mati sik niku lho Pak. Niku sing kula mboten cocok ngoten nggih. Mugi-mugi ingkang rawuh menika sehat panjang umur sedaya. Amin. Bapak Ibu hadirin sekalian yang dimuliakan Allah. Jadi orang yang bahagia itu satu, orang yang bisa menjalin hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Lan menika sampun panjenengan estokaken dereng dangu. Menapa menika ngelampai siam wonten ing wulan Ramadan. Menika wujud panjenengan saged anjalin hubungan ingkang sae kalian Allah Subhanahu wa taala. Sebab dipun dawuhi lajeng dipun lampahi. Menika ora ateges tiyantun ingkang gadahi hubungan ingkang sae didhawuhi mangkat. Menika naminipun tiyang ingkang iman. Menawi ingkang kirang sae hubunganipun didhawuhi mboten mangkat. Wah, mubeng-mubeng mawon. Ora tekan gone, ora dilakoni. Nah, panjenengan lampahi. Menika merupakan hubungan yang baik dengan Allah. Sebab poso menika merupakan ibadah yang istimewa. Ing atase ibadah sing ora ketok. Poso niku ora mboten ketinggal nggih, Pak nggih. Ora iso ditonton, ora iso dipamerke. Aku lagi poso lho. Lho, apa? Mboten saged. Poso menika mboten saged difoto. Ora iso disyuting. Menawi ibadah sanesipun saged, menawi kula ngaturi pirsa Bapak Ibu niki fotonipun tiang ingkang nembe sholat Bapak Ibu. Oh nggih Pak, niku nembe ruko. Panjenengan ngertos. Pak Bu niki fotone tiang ingkang nembe umroh. Oh nggih Pak, menika ngagem pakaian ihram nggih. Ngertos. Neng nek Bapak Ibu niki fotonipun tiang ingkang nembe poso lho. Ingkang nembe siam lho. Panjenengan bingung, nggih napa Pak? Oh nggih niku fotone ketinggal nglentuk ingah ini ngoten. Sajake nggih nembe poso.
Yo rapi wong raposo kita ingat-ingi wiyono wong pancen setelane ngaten menika. Data siang menika mboten ketinggal Bapak Ibu, tidak bisa ditangkap oleh kamera. Panjenengan ngaku kemawon sampun cekap. Janjane ora sah poso. Niku tiyang mboten ngerti poso mboten Pak Lukman. Poso insyaallah ora do percaya nggih. Edan bawa kepala kau arah poso malah tidak edan gini mereka. Mereka insya Allah percaya kamu kok arah poso umpamane kok pahitannya aku poso buatan Pak Di poso lo. Kamu kok arah mereka buatan ketingat neng kengeng menopo ngibadah ingkang panjenengan umpami buatan kelampai buatan ketingat kok panjenengan tetap kelampai. Walaupun siang hari panasnya tidak karuan, Bapak Ibu kehausan, kelaparan. Tadi malam tidak bisa sahur karena bangunnya kesiangan. Neng panjenengan tetep poso. Ajeng wonten unjukan darah ora aku lagi poso. Menapa menika itulah kekuatan keimanan ketakwaan kepada Allah sehingga ngelao ngelio keselokonya nopo diterima dengan bahagia awit panjenengan baru menjalin hubungan yang sangat mesra dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Milo lajeng panjenengan bahagia. Pramilo lajeng habalu minallah hubungan dengan Allah sampun dipun estoaken. Siam sampun dipun lampai. Lajeng menika saking para leluhur kita, saking para wali, menika nggadahi tuntunan kados pundi supados anggen kita nglampahi hubungan dhateng Allah lan sesami menika saged sae. Mila lajeng dipun sempurnakaken malih kalian hablum minannas. Hubungan yang baik dengan sesama manusia. Nah, pramila lajeng menika sak sampunipun Idul Fitri menika wonten acara kados ngaten menika, wonten sawalan, wonten halal bihalal, wonten trah utawa banen, wonten reuni. Nggih, lan sanes-sanesipun menika adalah di dalam rangka nyempurnake ngibadahi awake dhewe. Mila para wali rumiyin menika anggenipun mengajarkan agama Islam dhateng masyarakat menika kanthi cara ingkang sae ngaten Bapak Ibu. Dengan cara yang halus, dengan cara yang lembut, tidak dengan cara kekerasan, boten dengan cara ingkang menapa menika kasar, ora ndusak-ndusake, ora ngafir-ngafirke, ora neraka-nerakake. Nanging dengan cara yang baik. Wong Jawa senenge apa? Oh, wong Jawa senenge tembang. Oh, ya nganggo tembang-tembang. Mila wonten ilir-ilir, nggih, lajeng wonten gundul-gundul pacul, nggih, wonten sluku-sluku batok. Menika estunipun tetembangan ingkang mengandung ajaran agama Islam. Nggih, wong sluku-sluku batok pun ketriyen wonten nggih, Pak nggih. Ingkang paling sepuh niki ra alitane pun nggih sampun wonten sluku-sluku batok. Nah, niku janjane mengandung ajaran agama Islam Bapak Ibu. Wong niku riyen jare asline niku saking bahasa Arab. Nggih, ingkang dipun ajaraken menika. Terus sajake biyen iki sing sregep pengajian iki ya ibu-ibu ngaten. Nah, sing diajari ibu-ibu tekan omah ngajari bapake ngeling-eling Arabe ora kelingan. Nah, menika terus dadine suluku-suluku batok menika. Wong niku sanjange riyin saka bahasa Arab salaka salaka batinan.
podo lelaku batin sira kabeh. Batinuhu la ilaha illallah. Doiku lelaku batin la ilaha illallah. Sirumayata siru, guyurlah, basailah dirimu dan hatimu selalu dengan kalimat la ilaha illallah itu. Alaihi fayamutu ingatase kalimat la ilaha illallah kuwi mau prayogane seliramu mati. Nah dieling-eling saja arape ra ketemu, wah mau diulang apik banget karo Kanjeng Sunan iki Pak. Lah piye? Piye yo mau? Wah dieling-eling salaka salaka batinan ra ketemu, oh, anu suku-suku batok. Batinuhu la ilaha illallah dieling-eling ra ketemu sedane kecekel, oh terus batoke ila elo. Batinuhu la ilaha illallah dadi batoke ila elo. Sirumayata siru, siromo menyang solo. Ngalaihi fayamutu dadi oleh-oleh payomoto. Nah niku dungane suluku-suluku batok ngaten menika Bu. Terus ajake ana sing nakal nambahi mak jentit ngaten nggih. Nek sing mak jentit mboten ngertos kula. Nah niku. Artinya ajaran agama Islam itu dikemas dengan cara yang baik. Wong Jawa senenge tembang ya nganggo tembang, wong Jawa senenge wayang ya nganggo wayang. Wong Jawa seneng simbol-simbol ya nganggo simbol-simbol. Wonten gapura kuwi janjane saka tembung gapura. Ampunan, mahfirah, pangapura. Sing liwat gapura kuwi mau pikantuk pangapura saka Allah Subhanahu wa taala. Entuk afuun pengampunan terus dadi apem nggih. Menika simbol-simbol ngaten menika. Malah menika Sunan Bonang, Kanjeng Sunan Bonang menika menciptakan simbol kuliner. Menapa menika lontong opor. Niki nek naik lebaran nggih sami ndamel lontong opor nggih. Lontong opor menika mboten sekedar masakan, menika wonten filosofis saking ajaran Kanjeng Sunan Bonang. Mengapa menika bahan pokoknya saking lontong utawi kupat. Pun selera dari milih sing ndi. Bahanipun sami saking uwos. Raosipun nggih sami. Mung bentuke beda, sing siji persegi, sing siji bundher dawa. Wong kantun selera seneng sing ndi. Menika nek nganggo kupat jare menika maknane ngaku lepas. Nek nganggo lontong, lontong menika maknane olone wis potong. Lajeng menika sayur opor. Opore tegese olone wis diporo-poro. Pripun menika maksude Pak Lukman? Nek wis rampung poso, lajeng Idul Fitri awake dhewe wis membagi-bagi. Aku duwe salah karo sapa, duwe luput karo sapa, duwe ala karo sapa, tak suwanane tak jaluke pangapura. Mila opor menika dudukipun ngagem duduk santen. Ingkang maknanipun sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Santene nggih kedah kenthel Bu. Ning niki ra ana singkatane. Mergane nek cuwer ya ora enak. Kurang mantep mantan ini. Lajeng dipun paringi sambal goreng. Sambal goreng niku saine ya nganggo krecek ya nganggo ati. Ingkang maknanipun ben sing ngapuran-ngapuranan kuwi wiwit saka kulit. Nggih krecek nganti tekaning ati lahir batin. Menawi sampun lajeng dhuwure dikeki krupuk. Sing maknane keluargane kabeh padha nglumpuk. Nah, niku dungenge ngoten niku pun jenengan manut mawon. Menika opor ngaten menika Bapak Ibu. Lah kula menika nate pengaosan sawalane nerangke opor ngaten iki. Panitiane protes Bapak Ibu.
wah yang itu suguhane sate pak nerangke opor metune sate nah tujuhnya kalau terus duwe ide oh enggak apa-apa sate juga bagus sate juga cocok sate menika maknane salahe kontelas ah menika makna sawalan ingkang intinipun kita menika menggabungkan dua hubungan yang baik hablum minallah lan hablum minannas pramila dalu menika kita nglampahi setunggalipun lelampahan ingkang suci perbuatan yang mulia kita berkumpul bersama di sini melaksanakan perintah Allah dawuhipun Allah sampun kita estoaken dan saat ini kita nyempurnaaken kanthi jalin silaturahim mugi-mugi dados amal soleh para jamaah sedaya lan warga taman tamanan taman martani tansah guyub rukun lan saya majeng kampung utawi pedukuhanipun menika Allahumma